jagat masih sana ngubotoro wayah betoro jagat padahal wali sobo kebon Pate Jaya Kunjoro sawise santo tonggon ku ngadem nang arsane ingsun padha raja sak praptaniro pekeniro pate Jaya Kunjoro maniro piji ana ing ajengane maniro pate kawula nun inggih diweji sesembahan kula sinuwun Prabu Patokol Bawursari tansah winanti ngabagian sowan kula tebih saking sambi kula namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji Pate Jaya Pakunjara iya kepiye kabare nggonira ingsun percaya mranata tata ragiting negara ing parang kencana Purwamadya lan wusanane aja nganti kaslempit matura marang panjenengane manira Pate menawi paduka dangu bab tata ragiting praja sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek seko kapti akara lungguhing nusa bangsa negari parang kencana medhaipun para diperjurit mboten kendhatangipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanji-wanji praja paduka temping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ingkang remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula dadakake suka marwata suta penggali ing manira ora liwat prayogakna nggonmu ngadhep ana ing manira ya pekenira pate sampun boten kirang prayogi syukur syukur tatanan para wadyabala parang kencana aja nganti ana ing padha sahur manuk jeneng ingsun dia mbabarake wigatining parepatan Datulaya ing ri kelungguhan samengko iki pengenira pate inggih sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun merengkang saking pernatan paduka sinuwun sedaya badhe mastuti sabda utama paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Patokol Bawursari dadake suka birawa manira manah ing ingkang kaya mengkono inggih prayogane nggon wulangga pate sampun boten kirang prayogi Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan ing adhaw menapa sinuwun miji dhateng ing rayipun Senopati Jaya Sudarga sawise satata nggonmu ngadhep padha rajo sak praptamu Senopati sampun boten kirang prayogangen kula ngabiyantara tansah pinanggane kawidadan ring sami kala sowanipun ingkang abdi pun Jaya Sudarga namung kepareng kula aturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuhun Prabu Patokol Bawursari heeh ingsun tampa gawe bombong tias ingsun Pati Jaya anu sapa Senopati Jaya Sudarga ora liwat prayogane nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning manira apa Senopati sampun mboten kirang prayogi diweji sembahan kula ya aja kaget kang dadi atinira marmata apa kang dadi wigatine dene jeneng ingsun nganakake perpatan Palbapang perpatan agung dina kelungguhan samengko iki ana ing Datulaya praja ing parang kencana aja nganti tumpang sanggonira bakal nampa sabdaning manira maradiage telingna karnanira kara ana aja nganti duna dungkap panampanira Senopati lan Pate mriki malah kemejut raos sing manah kula diweji dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun kemareng wambabarna ingkang rayi pun Jaya Sudarga miwahi ngabdi kepatihan pun Jaya Kunjara menika Gusti kula ingkang sinuwun mengkono ya sejati kang pranyata ingsun
Ingsun. Ingsun ngrawake para pandemen wayang Ringgit Purwa. Dadi ratu yang ngetenan. Kata-katane kudu pas. Ingsun ngrawake para senopati Gegedhog Samaladuk. Ana ing negara Parangkencana iki sayektine ana bab ing bakal ingsun biyawarake marang sira sakabehna. Inggih. Mula aja nganti duna dungkap panampanira. Ingsun keparangake rada cemaket, rada caket nggonira sowan. Senopati Jaya Sudarga lan Patih sapa kowe mau jenenge? Jayaku. Heeh, Jaya Kunjara. Lalen kok ya ora apa-apa. Kene-kene-kene, dikepara maju mengko tak babari apa to sejatine jene panjenenganing wang nganake pasewakan droning Dartulaya Praja ing Parangkencana. Mekaten diri. Ingkang rai nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna. Nggih, nadyaning abdi kebatian. Nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna. Mastuti sabda utama paduka Gusti kula Prabu Patokol bawarsaring Parangkencana diwaji. Andra ingkang pusita rum pasiling samirana mri Sekar kadum oh ngas gandanyo Jaya Sudarga wonten timbalan jinuwun. Patih Jaya Kunjara wonten dawuh jinuwun. Wis sawetara panjenenganing ngasta bawat pemerintahan negara ing Parangkencana. Sira bisa mangerteni undhakaning para kawula ingkang padha mapan ing Parangkencana. Sing maune ora duwe katon saya rekoso. Mesinipun katon mindak gesangipun. Sirku ngarepku muni ngono. Ning penampamu piye? Katon sasoyor kaos diweji. Mula aku ora iso ngarep kowe rada maju ndak engko salah tampa. Wis ninggalake rasa rekoso, maksudku ngono. Mekaten. Uripe padha enak kepenak, sandang pangan sarwana. Uripe sarwa kepenak. Apa sing ditandur bisa tukul ngrembaka wawane ngrembuyung gegodhongane wekasan para among tani dedagang layar mbok bakul sinambi wara ora ana ingkang padha kuciwa kabeh uripe sarwa mapan lan sarwa kepenak mula ora jeneng mokal nek negara ing Parangkencana iki diasta dening Prabu sapa Patokol Bawursari tepuk tangan
panjenengan ingsun kabeh apa-apane sarwa mundhak becik, sarwa mundhak apik. Nayaka-nayaka sing wani nenggokke dawuh ing wong mesti bakal tak copot kelenggahane. Nayaka sing gaweane meres uriping para kawula tak lereni tak lebokke pakunjaran. Aku butuh nayaka-nayaka sing suci lahir lan batine, ora mung cukup suci dalam debu. Iya. Ning suci lahir lan batine. Inggih. Nindakake perintah ratu kanthi tuwajo. Mergo ngene teh. Sentosa sentosaning negara kuwi ana telung perkara. Menapa kemawon diwaji? Ratune apik? Inggih. Nayakane becik, kawulane mesti bakal sumuyut marang pangraing ratu. Ing ngangga kalih. Nayakane apik? Nindakake perintah ratu ora tau weya marang dawuhing ratu, kuwi mujudake suwijining nayaka sing apik lan iso dadi srana kuncaraning para kawula lan tentreming para kawula. Angka 3. Kawula sing manut pranataning praja. Kuwi ora kok sarana dipeksa ora. Ning merga padha tresna marang ratu lan nayakane. Kuwi mujudake suwijining negara sing sentosa. Mekaten. Monggo parang kencengake negara wis sing sentosa lahir lan batine. Kawulane ora ana sing padha wani karo panjenengan ingsun. Ora ana sing merengkang marang pranataning praja. Ora ana sing tumindak cecengilan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa memungsuhan, kabeh padha sing saya sing rukun. Inggih. Manunggal tetunggalan ana ing negara parang kencana. Mekaten. Malah kula menika gumun. Nun sewu ngatasipun paduka menika nembe mangareh praja namung sekedhap kemawon. Teka kawontenanipun praja parang kencana kados mekaten indahanipun menika. Ing kinarya dasar menapa sinuwun? Kowe ora perlu ngerti. Iki dasar kang siningit. Sesuk nek kowe dadi ratu bakale tak paringi preso. Jaya Sudarga, nek negaramu arep kepengin apik, negaramu kepengin becik, pemerintahmu kudu kaya ngene iki. Ngono nek saiki tak jelaske. Wong kowe durung dadi ratu, mengko ndak tumpang soh nggonmu nyekel bahwa pemerintahan negara sing bakal mbok lenggahi mengko. Ya, Jaya ya. Inggih. Mekaten sinuwun. Heeh. Ananging, inggih. Lek ku dadi ratu ana ing negara parang kencana iki tak rasa-rasake gotang. Liripun kados pundi? Coba sak pancen kowe wong pinter tenan, Jaya Sudarga. Kira-kira apa sing kurang menggaing sun lenggah dampar ke Prabon ning parang kencana iki kurange apa? Menawi derajat pangkat sampun kasugihan iki sampun keliwat. Bondo dunya mboten kirang, lajeng menapa malih ingkang kirang diwaji. Wah, kowe ya termasuk goblok. Ora paham maksudku. Inggih, kula dereng mangertos. Pate, wonten dawuh. Ngerti ora kowe apa sing kurang? Inggih. Nuwun sewu. Pasuryanipun sinuwun kirang wangun menawi dados nalindur. Bener. Bener. Apa to sebabe kabeh do guyu? Mergo ora ana ratu sing pareme kaya ngene iki. Ning kowe tak kandhani ya, Pate. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa, tak omongi. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa. Apa dumeh sing menungsa bagus kuwi entuk kanugrahaning Gusti? Ora. Kadang kala sing elek malah entuk kanugrahaning Gusti. Entuk kemenangane saka Gusti, entuk kabejan dadi wong ketrima. Ning ya ora sithik wong sing bagus rupane areng ngangkah aja kok ratu, RT wae ra iso. Inggih. Merga ora ketekan bejane, ora ketekan ketrimane. Ning wong kaya bak, anu sapa jeneng iki? Patokol Bawarsari ngene iki iso dadi ratu kuwi adile sing kuwasa. Inggih.
adile Gusti sing kuwasa. Najan rupaku sarwaku jiwa, najan rupaku sarwa kaya ngene, ning aku iso ngrasake dadi ratu. Kuwi mergo saka peparinge Hyang Mahanasa. Mula kowe aja meri. Arepa gagah kowe, arepa gleleng kowe, ning kowe tetep ming sak ngisor kuwi ming pate. Ming tanggo keset dasmu ming. Nuwun sewu sinuwun panjenengan ketingalipun kagol penggalipun. Aku ki ratu sabar. Ora taun su. Kowe ngunekke aku dengan kata-kataku ya ngunekke gendhi dengan kata-kata. Ku jenenge wis Dro. Inggih. Mula aja sok nganti nyacat karo Nalendra. Mboten sinuwun. Saking pamawas kula kok kirangipun namung mekaten. Sabab menawi panjenengan nedheng lenggah dampar menika kathah para nayaka ing sami klesik-klesik ngraosi panjenengan. Wondene uninipun kok kaya ora wangun dadi ratu. Ora apa-apa. Nek ra sing do guyu kuwi terhibur. Inggih. Monggo wong hibur masyarakat kuwi entuk pahala. Dadi najan aku ora omong, aku ora ngopo-ngopo, aku lagi metu rai kutho do guyu kuwi termasuk pahala. Mula wis pantes nek aku entuk ketrima dadi ratu. Oh, ngaten. Aja dadi ratu kok diserem-seremke. Aja kok dadi ratu kok di medeni-medenke. Medeni-medenke. Maksudnya men wong liya padha wedi, ngono lho. Aja diserem-seremke. Iki-iki nek iso digawe sing kepenak, rai digawe sing semanak, rai digawe sing ketoke ora medeni lan sak piturute. Wis ta ditenono. Ditenono aku ora gawe-gawe iki. Ora pangkat RT, ora pangkat duko, ora pangkat lurah, ora pangkat apa wae, ora kapolsek, ora kapolres, ora bupati, nek raine digawe medeni, kuwi masyarakat malah do wedi. Ora cedhak karo masyarakat. Ning nek digawe sak kepenake, digawe santai, digawe iso menghibur, iso semanak, ha kuwi malah masyarakat ora wedi. Wekasan oke sing do cedhak. Paham ora wae teh? Ngertos ini pun esok ini orang rupak-rupak ke ratu ya? Inggi tugel gulumu ya? Iya boten boten sini pun sepisah ini kita terima-terima ke kowe wong loro dorang ngerti to apa to sebabnya aku iseng rumah so kurang iki do nyawango dampar sisih ku iki dampar sisih penjenengan iki isih kosong melompong ngono iki isih selo mongko sing jeneng ratu kuwi kudu nyanding paramek persanipun kuwi lho sing mau wedok dadi ratu kuwi lho Prameswari Prameswari kok paramek Prameswari ngono Prameswari ku durung ana. Monggo ganep-ganepe Nalendra kuwi nek iso jejer berdua karo Prameswari, monggo Prameswarine ayu. Sulistya ing warna. Nuwun sewu. Menapa inggih wonten wanita ingkang ayu ingkang kersa dados Prameswari? Kowe pindho lho kowe nyek aku pisan. Kula menika namung nyuwun pirsa. Secara tidak langsung kowe iki ngunekake aku apa ana gelem apa wedok sing gelem karo aku. Ngono ta maksudmu? Mboten sinuwun, mboten. Suwe-suwe kok kurang ajar kowe teh. Tak dukke dadi tumenggung. Mboten sinuwun, mboten. Namung sinten ingkang dipun gayuh dening sinuwun Prabu. Menapa widodari? Wangunipun inggih widodari dasaripun Nalendra gagah pideksa jejer kalian widodari ping telu kok ping telu dos pundi saiki takono wong sandonya lek ratu semene kok gagah pideksa iki cara ngendi aku tak takon aku iki nek tengok kaya ember dikurepke iya sampun kula mboten badhe cak munjuk atur ndak malah kleru lumahing bumi krepe langit ora ana wong wedok sing iso nuju prana ning penggaliku. Dhe Sudarga, inggih wonten dawuh. Rungokno.
telung dina kepungkur aku ngimpi jeneng Sudarko. Dinten menapa? Telung dina kepungkur Selasa kliwon. Tigang dinten kepengker menika Kamis. Iki nang dunia pewayangan, Sudarko. Aja tok padake dunia nyata. Ecok-ecok men. Kuwi melu pateh kok tak tugel glungusian. Oh nggih, nggih. Iki iki. Selasa kliwon. Selasa kliwon aku ngimpi. Tanpa kan nyono-nyono nalika aku nedheng lenggah ning pendopo ngajeng bangsal pengrawit negara ing parang kencana. Inggih. Ana wong wadon sing nekani marang panjenengan ingsun. Wah, ayune ra jamak-jamak. Mlaku saka kadoan iki tak kinting-kinting tak kedek kinting kinting-kinting tak kedek. Aku ngadeg dheweke terus meneng mandeg. Tak cedhaki panjenengan sinten? Dheweke ngaku wong wadon saka tanah Jawa. Saka negara Ngamarta, wewangi Dewi Wara Drupadi. Dewi Wara Drupadi. Loh, lah kersanipun menapa rawuh mriki? Wara Drupadi matur karo aku, kula menika madosi Prabu Patokol Bawarsari. Loh, apa jenengan ingsun? Langsung walah sinuwun. Kula menika sampun pinten-pinten taun mapan wonten negari Ngamarta menika mboten wonten kabagyan sekedhik kemawon. Ya tumuli kula nampi sasmitaning dewa supados kula suwita kalian Prabu Patokol Bawarsari amargi Prabu Patokol Bawarsari menika ingkang saged mulyakaken dhateng gesang kula. Cak! Menapa? Tak candhak tangane. Drupadi tak candhak tangane iki ora bongo. Nggih. Biasane wong wedok nek dicandhak tangane mongko rung kenalan mesti ngipatke to. Nggih. Kuwi ora. Malah tanganku diputer balik dikempit nang nggon kelek. Wiradala. Impen kok iso cetha. Ora sangayal to? Nggih. Aku terus mlaku bareng karo Wara Drupadi saka alun-alun negara ing Parangkencana. Mlaku bareng. Waduh, bombongku tanpa pepindhan. Terus tak lenggahke ning Datuloyo. Ayo ning nggon kursimu kuwi. Aku nang kene. Drupadi mandeng mripatku tanpa kedhep. Aku ya mandeng mripate dheke. Jarene wong tuwa do ngandhakake nek wong wedok mandeng suwe kuwi ateges kuwi rasa pangrasane ati berbicara lewat mata. Inggih. Wis iki pokoke bebas wae ukarane ya, Teh. Inggih, inggih. Rasa dadak nganggo basa kawi-kawi. Bakso kawi ya. Inggih, Gusti. Amripat prodo mripat tempo terus tukul rasa tresna. Wo tong tong tong. Napa niku? Dadaku ana jambune. Godhong warue lho. Inggih. Terus tak cedhaki aku karo nembang. Memanesmu anggo jiwat, agawe rujiting galing ngono. Drupadi ngadeg. Tanganku loro-loro ditampani karo tangane Drupadi temlek. Wah, getih ilang kabeh, Tre. Getih ilang kabeh. Aku mbiyen ndek rung dadi ratu senengane mung ngedusi wong edan. Saiki entuk putri sing ayu kaya ngono. Inggih. Tanpa taliwara Drupadi abopong gendel. Waduh. Dibopo. Inggih, heeh. Abopong mlebu nang kedaton. Aku dawuh mban, mban, tebai kasune. Mban krekat nebae asur Drupadi abobokke. Ngono. Inggih, inggih. Kowe kuat ra neruske critane? Giat-giat. Kowe ora kuat tak ajar lho, mboten, mboten. Ki sale crita iki saya suwe saya wo nek ora kuat ati sumur duk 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 duk. Bayanganmu tekan dindi. Inggih, inggih. Barang tak sarekke nang apa jenenge? Nek kasuri basane apa teh? Tilamrum. Tilamrum. Aku terus wiji. Aku terus alon-alon jajari Wara Drupadi. Inggih.
maune tengahe ana gulinge. Oh nggih. Guling tak uncalke wer. Rekane areng ngrekep para Dropadi areng meluk para Dropadi, guling tak uncalke tiba ning kompor. Pawon kedaton kobongan geger ngalor ngidul. Emban ki doteng sliri nang pinggir amben kae. Lajeng aku nglilir te. Ah, duh. Gelaku tanpa upama. Wiwit saka kuwi tekan saiki aku ora iso lali karo para Dropadi te. Tak gak iso lali, gak. Gak iso lali te. Gumana mosih ana ning paningalku. Pendak-pendak aku tengok-tengok sore ngematke kulon ana candhek ayu kuning gemrining kaya kencana sinangling. Neng kono kaya ana pasuryane para Dropadi. Mripate gedhe banget kae. Terus ngedepi aku kling ngono. Bubar konsentrasiku. Inggih. Aku nek tengok-tengok nang kedaton mongko ngedep manuk kelangan aku. Cecarawa. Inggih. Kuwi ya suarane Carawa Malik kaya cengkoke para Dropadi. Nah aku ndelok korden kena angin. Kuwi ya kaya jarike para Dropadi sing kena angin. Wis pokoke apa-apa tak sawang kaya para Dropadi. Iki mau nek aku ra eling kowe wis tak kecup wae. Merganipun kowe ya kaya para Dropadi edan tenan te. Tambahan ana brantane ngatiku te. Srana kowe budhal ning negara Ngamarta. Para Dropadi jaluken. Nek kira-kira wong Pandhawa ora menehake kowe ora iso mbayang para Dropadi tekan ngarepane Prabu Patokel Bawarsari tak tugel janggamu dina kuwi uga te. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Om. Kurto kuro reka kiri kiri. Ronang guna magawiyo gelari rawang wang. Prasto dapat kok Gusti kula ing sinuhun kula nyuwun pamit madhal pasilan. Badhe mboyong Dewara Dropadi katur paduka Gusti kula ing sinuhun Prabu Patokel Bawarsari. Surtinti ngati-ati duga-duga digawa. Ngati-ati aja keri. Suman sumun slamet demit ora ndulit setan ora doyan. Teguh yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Tak balang boto saka kene. Muga-muga lestari nering sambikala ya. Jaya Sudarko. Mriki nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gawa sapirangan wadyabala ya kena ijen ya ora apa-apa. Mriki nyuwun pamit tambang metu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jaya Sudarko. Tak antu-antu Praptaniro Jaya Sudarko mriki ngestahaken dawuh. Thank you.
Raden. Wonten dawuh Diwaji. Kira-kira pirang dina ya lakune Jaya Sudarga? Wah. Menawi saking garing parang kencana mriki dumugi tanah Jawi menika tebih. Udakawis saged setunggal wulan. Waduh. Aslak modar ning enteni. Monggo tresnaku wis makantar-kantar kaya ngene kok kudu ngenteni sesasi teh. Piye teh? Aku wis ora kuat ngampar daning kanan kasmananku. Inggih. Kula aturi sabar sawetawis sinuwun. Jan wis. Ameng ketemu nang impane kok iso kaya ngene lho rasaku kaya wis tenan-tenano kae. Inggih. Mugi-mugi Senopati Jaya Sudarga saged amboyong Woro Drupadi. Nek nganti gak bisa. Tekan kene tak tugel gurune. Senopati Jaya Sudarga. Inggih. Menika sumanggaken Paduka Purbawasesa. Piye ta iki cari kesibukan apa teh? Supaya aku ning ngenteni Jaya Sudarga ki ora patiya kesuwen. Iki kira-kira dhewe ngopo apike? Inggih kula nderek sinuwun. Nanggap nimbok cangkek apa teh? Menika ugi prayogi. Kowe tak keparengake jajah desa Milangkori. Ngono? Inggih. Golek ana limbok cangkek sing apik. Ya, sendika ngestakaken dawuh. Kon rawuh mrene njaluk opah pira tanggape nglipur atiku. Ngelipur masyarakat parang kencana, ngelipur kabeh kula warga kedaton parang kencana. Mangkat kula mbincang menapa. Mangkat to dina iki. Mriki ngestakaken dawuh. Sinuwun. Welah ya syukur. Saka ngendi iki? Apik ora kok tiwas bayar ora apik. Sae sinuwun menika sampun kondang kawenang-wenang. Dumugi wonten ing menapa menika siaran-siaran saking internet intentek internet nggih ngebaki ingkang menika. Wo ya lumayan apik. Sing arep saka ngendi? Menika ingkang ajeng kula manggihaken saking Nata Yudan. Jenenge sapa? Ingkang nembe viral sak menika naminipun Prastiwi. Oh, aku tahu nonton sing wong tua begijikan kae ta iki. Inggih, kasinggihan mekaten. Ha sing lemuhi sapa? Menika saking Kulon Progo naminipun Tatin. Wah. Lumayan. Wah, pira Prastiwi ya? Nggih, sinuwun. Umurmu pira? Isa menika nggih sampun 50-an langkung. Wo, kowe sing sok nyanyi li wong cenanangan kae ta? Nggih, nggih. Iki ngene ya, Pras.
aku ki nunggu rawe Wara Drupadi. Monggo tak kongkon Jasu Darga ki supaya mboyong Wara Drupadi. Jarene patihku. Kuwi ki paling ora perjalananane 1 bulan penuh. Neng tanah Jawa. Mula kowe tak tanggap nembango sesasi. Aja pati-pati laran nek urung sempal cangkemmu, Pras. Pira omongno kontrake ra masalah. Aku ki Nalendra Sugih Bondo Bandu, Sugih Brana Picis tak kontrak kowe. Nggih. Nggih kali adik kula Tati nika. Nggih, kula nderekke mawon. Ajeng kersanipun pitel. Pira kowe matur karo aku pira? Nggih biasanipun sekali pentas menika piyai kali menika 8 juta. Kuwi karo dilatih diesel. Niki panjenengan dipun keparengaken ngawis wong loro 400. Jarine Ratu Sugih kok nyang 400 ya gelem ora? Hah? Duit Nalendra kuwi murah kapi lho. Lah nggih pun nderek, menawi ngaten mboten 200, 200 tiyang kali. Ah ngono jeneng kowe ngabekti karo nyotak manjeri selawe sik. Nggih. Matur sembah nuwun. Engko nek genepe nek wis rampung. Nggih, matur suwun. Selangkung iki piyak tiyang kali, wong loro. Oh nggih kali adik kula. Heeh. Wis ngono ya? Nggih. Aku tak nonton ning ya kuwi peraturan nang kene iki. Kowe nglimbok cange Pratiwi Rotatin 10 menit rangguyu aku tak bandem botos kok ngisa. Yalah payu 200 kok ngameng nyawa ya nek. Iya. Iki jane karepe piye kok kahanane jejer wis kaya ngene. Iki mergo aku mumet tenan. Bagong Ratu iki nang ndi dijaluki wae. Mongko penontonku ya mung kuwi. Nek ora digawe beda ngene iki kok ndak mung dibedheki. Nggih ngaten. Wis ngono ya, aku tak nonton nang isor kowe sing apik. Biasane metune nganggo apa metune? Hmm? Pasti kowe biasane metune nganggo apa? Aku nek umur 50 luwih ngono wis metu dhewe kowe pisan. Nggih. Biasanipun ngagem menapa, Mbak? Nggih biasanipun ngagem lagu-lagu dangdut. Ah, wis ngono. Ya ta ya. Kowe karo aku semingkir men dibacutke Prastiwi karo Tati niki. Nggih ngestaken dawuh. Kanca-kanca pengrawit mriki rak nggih sae-sae to. Aja ngeceh kowe. Padake juara siji kancaku pengrawit ki. Juara siji Panjat Pinang. Mboten nonton sambung rapetipun kalian karawitan kok panjenengan menika. Tak jaluk karo abdi ku pengrawit ya. Nggih. Karo digayengake nggih. Sing kang wis gejibah maju ya terus maju. Nggih, wis tak kendhau. Sinuwun. Menapa mboten mawi gendhing kundur ngedaton. Wis rasa langsung mlebu dangdutan wae. Aku ya seneng kok. Oh nggih, warton sing dandut-dandut Jawa ya aku seneng. Nggih. Monggo dipun aturaken. Ayo pengrawit di pengrawit parang kencana iki Prastiwi Rotatin diringi iki men supaya nglipur atiku kanggo nuwun. Wonten timbalan sinuwun. Wektu dina samengko kaget rasaning atiku. Nggonku sowan marang ngersaning Sinuwun Prabu Patokol Bawursari. Prabu Jaya Sudarga entuk kewajiban kok. Nuwun sewu. Entuk kewajiban opo? Yen tak gawe angel mesti bakal dadi angel, yen tak gawe gampang mesti bakal dadi gampang. Mergo aku entuk kewajiban ora bakal bedah negara, ora bakal ngrangket ratu. Nanging kewajibanku ya kuwi mboyong putri kok. Mboyong putri, ya. Mboyong putri pundi? Sang Prabu Patokol bawa saya sembanku gandrung-gandrung kapinangu kelawan sawijining putri saka negara Ngamarta. Kang pewangi Dewi Wara Drupadi. Mula aku kadhawan supaya lu ngarep ana negara Ngamarta mboyong Wara Drupadi. Mongko nek aku ora entuk gawe bakal tugel janggaku kok.
Yung. Lung. He? Sinun Prabu sembahnya Pak Dewi Prabu Joyo Sudargo arep nyuwun Dewi Woro Drupadi. Kandani sing ape-ape. Wong sing jeneng ora dong iki wajibe dikandani, dipodene dikandani berguguk utawa waton ya wis ora piye-piye ade ora kleru ngono ya. Nuwun sewu. Napa sampeyan prisa kaliyan Woro Drupadi? Woro Drupadi putri Amarta. Nggih, statuse sampeyan ngerti mboten? Tegese piye kuwi? Woro Drupadi niku sampun mboten legan melih. Ning niku wonten ingkang mengku Woro Drupadi niku garwane Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa niku pengarepe para Pandhawa niku Ratu Negara Ngamarta. Nek sampeyan arep mboyong putri kok putri sing pun kagungan garwa niki mengke wurung ora wurung mesti dadi pasulayan, kurang-kurang bejane dadi regejegan. Mergo Woro Drupadi niku wis duwe bojo. Kula ngertos nek Sinun Prabu Puntadewa niku nalindra sing lila legawa lahir trusing batin. Nuwun sewu, nadyan to dijaluk bandane, nadyan dijaluk mati uripe kanggo kabagyaning wong liya, Prabu Puntadewa bakale ikhlas. Semanten ugi bab garwa, nek pancen sampeyan niku ngersake tenan, Prabu Puntadewa niku bakale maringake ning sing Drawasi adi-adine. Adine Puntadewa sapa? Werkudara, Janaka, Nekula, Sedewa. Niku nyemelangi kabeh. Monggo durung mengkene teng mriku wonten sedulure lanang Nalindra Ndarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Durung mengkene teng mriku wonten Nalindra Mandra jejuluk Prabu Baladewa. Niku ratu-ratu sing ora tau negarane ketekan mungsuh mergo kondang Digdaya. Nuwun sewu, sampeyan ya wis saguh diutus mboyong Woro Drupadi. Aku wis saguh. Monggo Sang Prabu Pantokol bawa sari paling dawuh nek aku nggawa ora nggawa bali utawa ora nggo mboyong Woro Drupadi bakal ditugel janggaku. La la la. La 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 la. La. Ugi senengane ngono kuwi boten. Ya neruske kowe ndak serai ra kompak kok ya, Kang. Iya. Sampeyan pun saguh. Wis. Waduh. Lah terus pripun? Mula kowe tak undang tak kon nuduke menyang ngendi papan dununge Negara Ngamarta. Yen wis ngerti Negara Ngamarta, kowe ora usah melu-melu, Kok. Tak suwune dhewe. Yen wong-wong Pandhawa ora menehake Negara Ngamarta utawa Woro Drupadi sak boyong marang negara parang kencana. Rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung. Nggih, ngatos-atos. Nek enten sing ora entuk tegese enten sing mepalangi sampeyan mang mundur mawon. Ampun pisan-pisan wani kali wong Ngamarta niku wonge mbebayani kabeh. Nek sampeyan nekat wani kula kali bilung mengke rekoso nggawa mayit. Mayite sapa? Mayit sampeyan niku. Mergo ora urung sampeyan mesti tekaning pati nek nganti wani karo wong Ngamarta. Mergo wong Ngamarta niku digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yuda. Tinumbak bengkong sinuduk putung jinegal ora iso riba ginepruk ora ngrasake apa-apa niku wong Ngamarta. Nek sampeyan wani bakal meksa mboyong Woro Drupadi ora ngalah nggih sampun sampeyan nyuwun weling kali kula napa teng isor cungkup napa teng isor semboja. Kok nun nek tak pitung-pitung iki mung wis ora tekan nggone nggih kowe manjing kampungku kok nggih tuduhna dalane Negara Ngamarta Prabu Puntadewa saandane adi-adine kabeh para Pandhawa ra meneki Woro Drupadi sungsang bawana bali ngatos-atos niku yo kok. Yeah.
Oh,
irem ong kembang popong terate tumalong rumambat bet lian ya semokang mawor raras Koko Prabu jimat semban kulo Koko Prabu pengayoman kulo ing Durawati sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu pesasat kadidilu mampeng wanci peteng kepabak obor sastra biar padang terawangan manahipun ingkang rayi ngamarta Yayi, pengajaping manah namung daya-daya prapting negari Ngamarta. Sasampunipun ingkang rakatu muli sowan wonten negari Ngamarta, dinten sak mangke menika lajeng kepareng kula cumadhong dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dening paduka andangu dhateng pisowanipun ingkang raka, Yayi? Nggih, Yayi. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka pun mandura tadawadana. Nalika semanten anyareng iku kula sowan dhateng negari Durawati. Kedadak Yayi Prabu nembe badhe bidal dhateng negaring Pandhu Ngamarta. Mila tumuling teng rapa ing Mandura, nderekaken jengkaripun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Inggih Koko Prabu mboten dados sabab saking menapa. Jernyatanipun menapa ing badhe kula aturaken dhateng Koko Prabu Durawati. Menika mboten babakan ingkang siningit lan saged kapireng dateng sinten kemawon Koko Prabu alah-alah mulai ngaten tu mulai kababarno menapa wigatosipun dene paduka Yayi Prabu amiji dateng suwanipun ing ngroko ing Durawati menika inggih Yayi kepareng kula cemadhong dawuh Koko Prabu mboten kanthi kanyono-nyono pawarta sumebar warata saindenging praja Ngamarta malah sak mangke sampun kapireng wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta Bilih pono kawani Ngamarta Kyai Lurah Semar Badranaya nandang rogo tegesipun nandang sakit monggo kathah sami mestani bilih sesakitipun Kyai Semar menika madal saliring usada sampun boten kirang-kirang inggihipun sami ngrawuhaken Brahmana Winasis sewa sugata miyang para nimpuna supados maluyakaken dhateng sesakitipun Kyai Ismaya parandene gagar wigar tenantuk karya Mila dinten samangke tumuli ingkang rayang rawaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Mugia suka panidamar dhateng para Pandhawa. Utamanipun dhateng Kyai Semar Badranaya ngemuti sarta metang. Bilih Pandhawa menika mboten saged pisah lawan Kakang Semar menawi ngantos Kyai Semar sak mangke nandhang ruga tuwin kelajeng-lajeng madal saliring usada. Ateges menika ugi damel ringking para Pandhawa Koko Prabu Kresna hakangku Werkudara piye Mula Kang Sangga kuwi netepi tembung gandeng Kresna hakangku minangka dadi kusiring para Pandhawa lan Pandhawa tansah ngayom marang piyayi loro siji Kresna loro Semar nadyan Semar kuwi derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan nanging tumrap Pandhawa Semar kuwi mujudake sawijining pamomong kaya ngapa dadine Pandhawa yen tanpa dimong dening Kyai Semar luwe-luwe Kyai Semar kuwi gedhe labuhe tumrap para Pandhawa mula yen to nganti Semar ora bisa waluya iki dadi jalaran bakal ringking para Pandhawa mula Kresna kakangku diatri rawuh ana ing negara Ngamarta
sayekti ora ketang sithik paringa pepadhang lumantar pangandikaning Kresna kakangku. Piye carane lan crana apa ing kudu katindakake supaya Semar Waluya nirmala jati, jati temah mulya. Nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung jegur segoro, aku ora bakal selak waton dadi sarana waliyaning Kyai Semar Badranaya. Semanten ugi kula kok Prabu. Kula ugi mboten badhe selok nadyan kadawan manjing tumangan. Kula sagah nglampahi waton dados usadanipun Kyai Semar Badranaya. Kok Prabu? Nadyan ingkang rayi pun kembar semanten ugi. Nadyan kula kadawan beto barang ngawrat tuwin lumampah ingkang tebih. Waton dados sarana walinipun Kyai Semar, kula ugi ndherek kok Prabu jagat Dewa Batara. Kok Prabu? Nggih. Kados pundi menika? Lho, kok kados pundi piye? Lah iki rak kewajibaning si Adi to. Kewajibaning Kyai Prabu Ndarawati. Minangka dadi pengayomaning para Pandhawa, minangka dadi suwing para kadang Pandhawa. Ngibarate Pandhawa kuwi kreta lan jarane, si Adi ing dadi kusire. Kreta lan jaran dina samengkono deng ora gelem lumaku. Mula budi dayanen, piye supaya kreta lan kuda mau bisa mlaku meneh Kresna. Aja nganti silak marang kewajibanmu. Kresna sinayang manggelung mintanaken dewe kramaniro ongok kanggo mitraning asto aneng asto ong dereng ngantos paripurna sami Balwacana kasarusuhanipun nenggi Prabu Jaya Sudarko nerpepeh nerpepeh pindo soto matarangan. Sesumbar lindu bumi kunjing kumalu dukundur ketuk ongok lumembak penyukang kumambang ongok Koko Prabu dereng ngantos purnanggen kula munjuk atur ngersa paduka menika wonten satunggiling nayaka ingkang sowan nitik busananipun menika wujudipun Nalindra Yayi tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene wonten satunggiling Nalindra sowan menika kala wau menawi namun badhe ambebutek kanthi tentrem negari Ngamarta kedah dipun singkiraken inggih Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca nun Yayi kisana sampun nyuwun kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten sinambating sarta jejulukipun kisana nggih nuwun amit pasang kali mantabi dina bena ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun kula menika abdinipun Nalindra saking Parangkencana najan kula menika Nalindra
nanging negari kula menika kejajah keperintah Narendra ing Parangkencana ingkang jejuluk Prabu Patokol Bawursari inggih Prabu Kacepot inggih Prabu Kolosreng. Prabu Patokol Bawursari non lajeng panjenengan sinten nami kula pun Joyo Sudarga nggih kasinggihan menapa kepara saestu bilih kula menika sowan ngabiyantu ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mboten wonten kalih inggih kula ingkang namipun Prabu Darma Kusuma. Alah dalah. Lah ingaten mboten geser. Anggen kula sowan kraya-raya nganglang jagat ngupaya negari Ngamarta dinten samangke sampun pinanggi. Lajeng keparengipun menapa sinuwun dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Ha iya, menika ngaten. Mugi dados ing kawuningan bilih Ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawursari nggih Prabu Kacepot inggih Prabu kula Sreng kula wau gandrung-gandrung kapirangu. Jernyatanipun piyambakipun menika dereng kagungan prameswari. Kula dinten samangke wonten satunggiling wanita ingkang sampun dados woting penggalipun sinuhun Prabu Patokol Bawursari. Mboten sanes kejawi namung putri saking negari Ngamarta ingkang wewangi Dyah Ayu Wara Drupadi. Mila sinuwun. Sowan kula ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Puntadewa menika wonten suka linaning penggalih. Dinten sak mangke Wara Ayu Drupadi menika badhe kula boyong wonten negari kula Parangkencana. Badhe kula aturaken sinuhun Prabu Patokol Bawursari lan ing mangke dening panjenenganipun Sang Prabu Kacepet menika kala wau badhe winengku garwa minangka prameswari negari ing Parangkencana sinuwun. Maning jajalan sekertaning bawana iblis lanet babak anglayoni jujul anusi ana menungso sing nyela gawe geger kanan negara Ngamarta. Nalindra jeneng mamu sapa? Lho menika wonten Nalindra ingkang jumeneng wonten ngajengan kula tepungke yen kowe durung tatepung karo aku kena mandra Prabu Baladewa waning pinto asi jladrana mung krasana sinuwun mandura ya dasar pranyata kowe sapa? Jaya Sudarga. Wonten menapa dene paduka merpeki dateng jasad kula? Baliyo. Kandha karo Ratu Gusti jeneng Prabu Patokol Bawursari. Ya Prabu Kacepot. Jagat iku ora mung sak godhong kelor. Digelar jembar jagat iki wong wadon pirang-pirang akeh. Milih kena. Lah kok dadi kowe lancang ngucap Ratu Gustimu bakal boyong marang Wara Drupadi. Apa ora melek pripatmu ora? Apa ora krungu kupingmu? Yen to Wara Drupadi garwaning Nalendra Ngamarta ya Prabu Darma Kusuma. Yen Ratu Gusti Prabu Kacepet mau bakal mboyong Wara Drupadi tekse bakal ngrusak bebrayaning wong Ngamarta. Mula saiki kowe bali yo. Mumpung durung tak potheng-potheng kuandamu kowe bali yo. Kowe aja nentangi kamurkaning Baladewa. Kowe aja gawe urup-urup marang atine Baladewa. Kowe ora ngerti nata mandurane nesu piye. Mula pikiran kudu bakal mboyong Wara Drupadi. Iki mung nek nganti kowe ora gelem bali kriwikan dadi krocokan kekuyung dadi tangisan ngejak apa lak tandangi kowe. Wala dalah. Apa dianggep aku gampang digertakno apa piye? Wis dadi anteping pikirku yen pancen Wara Drupadi ora diparingake dening Prabu Jaya Sudarga. Tinimbangane aku bali wis ditugel guluku. Luwung dadi ndeking pangamun-amun tak lakoni negara Ngamarta. Ah, dalah bagus, bagus. Tegese kowe wong kendel. Tegese kowe wong kendel. Kowe wong kang ora jireh getih wedi mati. Yen ngono kowe wani nampa penantanging Baladewa. Aja kok jamak lumrahing kita. Nadyan dewa mudhun wae ora bakal wedi. Yen to palangi karepku ngene mboyong Wara Drupadi. Sudarga, ana parang. Tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sing ngulih kadhetane Baladewa menang Bayang Wara Drupadi. Kowe iso nyempal bebaune iki wonten ten Baladewa. Drupadi boyongen. Walah dalah. Yen ngono,
ngendi papane wong netr kadigdayan antaraning aku karo Prabu Baladewa kira-kira menang sapa lakon aku nyempal bawa kiwa tengening Baladewa yen to iso mboyong karo aku kian cangkep Koko Prabu. Boten dawuh. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Ih. Drupadi menika garwanipun sinten? Nun. Drupadi menika garwanipun sinten? Lah menipun jagat menika sampun priksa nek Drupadi menika garwanipun Cahya Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojowe ora nesu kok panjenengan nesu menika. Nalaripun kados pundi? Modal. Sing duwe bojowe tenang. Wong sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Hus, cangkeme. Perkutut aja ngawur gawar ngawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Yai Prabu Darmakusuma. Mergo gering tresnaku karo Yai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ucek-ucek kanthi temaning kula warga Ngamarta Baladewa wajib mbelani. Kowe ngerti ora watake mbarep. Aja kok bondo donya. Aja kok bojo nyawane dijaluk wong, diku kabagyaning wong liya diwenehke. Iki ratu sabar. Dewi sak donya ora ana sing ngungkuli. Mula kaluka kalukengrat yen mbarep kuwi gedhiye wae putih. Mergo tulus lahir batine putih suci. Lah kok dadi malah kowe muring-muring. Apa ngene ono sambung peteng karo Drupadi? Cangmu. Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dateng Nalindra menika. Yayi. Dipun reksa karo rajanipun Jayi Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Jayi Prabu Darmakusuma ing tasipun panjenengan menika Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari, prameswari dijaluk wong diweneke menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor. Asor derajatipun. Menawi panjenengan boten saged nandhingi ridhanipun Prabu Jaya Sutarga, kula nyuwun panila medal jawi, kula nyembadhe ngajar Jaya Sutarga balat. Koko Prabu Ndarawati wonten dawuh. Kula nyuwun paduka keparenga nyandhet kamurkanipun Koko Prabu Baladewa mesakaken Jaya Sudarga menawi boten kasembadan mboyong Wara Drupadi piyambakipun badhe dipun tigas jangganipun kula ngeman nyawanipun Jaya Sudarga mila Wara Drupadi badhe kula caosaken. Oh inggih ngestaken dawuh. Milanono kula tak ngoyak pelajaripun Koko Prabu Mandura kula semanggaken Werkudara Janaka melu aku mangke rumiyin kok dadak ngajak Werkudara Janaka kok inggih dipun kanthi menika kersanipun kados pundi. Kula mboten kepingin Jaya Sudarga dipun ajar wonten ing mriki. Kula mboten badhe ngajar namung kula badhe nututi tindakipun Koko Prabu Mandura nyandhet kamurkanipun. Kok dadak ngajak Werkudara menapa piyambak mboten saged Werkudara? Iya kowe melu ora? Melu. Lho menika Werkudara kowe melu kok Janaka? Wonten dawuh melu ora? Nderek. Lah Werkudara kan men Janaka menika pengen nderek kok panjenengan mboten pareng menika dos pundi lho Werkudara? Owo kowe melu arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Aja goroh kowe mesti arep joto si ratu mau. Ora. Aja ngapusi Werkudara nek ngapusi karo wong tuwa dosa. Ayo jujur. Joto si ora? Ora. Janaka melu joto si ora? Mboten. Mboten Koko Prabu. Tenan, tenan. Anu saestu. Kula menika namung badhe ngoyak Koko Prabu Mandura, rak ngono to Janaka? Inggih. Iya to Werkudara? Iya.
Lemoni ijo kok kaya ngece lho. Ora, iki tenan. Aku ora duwe niat jotosi nek arep ora paring dawuh aku ora bakal piye-piye. Estu lho Koko Prabu, inggih kula mboten badhe wantun dura. Menawi ngantos panjenengan jotosi Jaya Sudarko mesakaken. Oh inggih kula ngertos Jaya Sudarko namung ijen. Menawi dipun royok tentu pecah. Mila kula iki gadhahi raos melas dhateng pun Jaya Sudarko. Mila kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja keri. Koko Prabu mbok sampun nganti Werkudara Janaka. Werkudara. Nggih. Melu ora kowe? Melu ya iya. Ya. Aja sok kaya ngono ya, Di. Werkudara kakangmu karo Janaka kakangmu kae sok kerep ngapusi aku. Inggih, Kakang Prabu. Kula mboten badhe wonten dura dhateng panjenengan. Aku ngerti. Kakang Prabu Kresna, Werkudara, Janaka kuwi anggere wis dadi siji. Mesthi adat sabene sok ngrasani aku sok gawe perkara ning aja nganti ngerti aku mergo yen nganti ngerti ingsun mesti tak penging inggih isnaken dawuh aja kaya kakangmu inggih lah menapa Kakang Prabu mboten duka dipun apusi ora apa-apa aku ora bakal nesu malah tak apura keluputane kabeh duh tobat wan Kakang Prabu menika enggak ada pambegan kok kados mekaten to. Kula niku kok pengen kados panjenengan, kowe dudu aku lan aku dudu kowe. Pambegane dhewe-dhewe. Inggih, wis tak kendhau. Lajeng para paduka, aku tak ketemu karo Wara Drupadi. Ingkang wigati Wara Drupadi bakal ndak caosake marang Prabu Jaya Sudarko. Menika ingkang garwa lho, wis to, kowe aja ngeyel. Kowe arep melu-melu kakangmu. Oh inggih. Wis tak kendhau. Ora tak jak blonjo kuwi. Nggih, wis monggo kok ora bulo dereken. Ayo kembar mlebu jroning kedaton. Semawi kula dereken. Trayoli binatang September Oktober November manus maning jajalan beripun aku wis sowan ing Ngamarta nggih kabeh aturku wis tak aturake marang Sinun Prabu Darma Kusuma Sinun Prabu Darma Kusuma ora katon duka ora katon mangkel ora katon sengkel penggali mergo nampa aturku yen Wara Drupadi bakal tak boyong ora kanthi nyono-nyono ana ratu bule jenenge Baladewa ngunak-unake karo aku nantang karo aku ora ngerti sangkan parane bela didupak raiku nganti kontra saka Datuloyo sapa lung Baladewa niku Prabu Baladewa nek Sinun Prabu Puntadewa mesti ikhlas kula pun matur to nika ratu sing sabare kliwat saka menungsa umum aja kok bondo donya aja kok bojo pati uripe dijaluk diwenehke karo Prabu Puntadewa mula kundang getihe putih ning sing ra trima dulur-dulure kula rawuh pun matur ta Baladewa niku dulure Prabu Puntadewa bernapane kakangne niku kakangne Prabu Kresna monggo Prabu Kresna niku botoe Pandhawa pujanggane Pandhawa wis ora aneh nek sampeyan beda karo garwane Prabu Puntadewa Baladewa nesu sampeyan didupak saka Datuloyo niku wis wajar. Wah, edan. Iki bakal dadi perang.
Gok. Mergo aku nantang Prabu Baladewa. Dewe ngalake sayembara perang sapa sing cilik gedene ngungkul kadhe dening Baladewa. Menang Boyong Wara Drupadi. Tak antepi nggonku melu sayembara perang. Niku mengke sing perang dudu Baladewa ning anak-anak Pandhawa. Nek Baladewa niku wonge wis sepo mesti ngaso. Nyawang karo sing enom-enom tumandang. Lho. Anak-anak Pandhawa sapa wae? Oke. Pirang-pirang, Bos. Oke. Oke. Tur ampuh kabeh. Ngamarta niku sing ampuh anak-anak Pandhawa, mboten kaya ngene sampean niku sing ampuh ming pil. Kok pil? Pil ampuh. Ha iya. Mboten. Contone mengke nek anu Baladewa mboten maju sing maju Setyaki. Niku Senopati Ndarawati wonge cilik, kanthet ngiyayet, bringose nglegeni kuping nggih tiba tengen. Tumpange kok kuping nggih. Tumpange kuping kiwa tengen. Tangane cilik atose ra jamak. Ngantem sampean tek piur. Modar saknalika. Niku Sencaki duwe godho jenenge godho si kuning utawa godho inten. Niku gedene ming salengan bayi. Tamake Gunung Jugruk segara asat lho ora medeni. Gunung we jugruk lho. Tenan iku. Kula yen duwe godho tak tutuke Gunung Jugruk. Jugruk ki wonengen. Jabure lah. Niku Sencaki. Lah kowe ngomong ke anak-anak Pandhawa ki sapa wae? Anake Werkudara ana telu. Sing nomor 1 jenenge Antarja. Niku ibune jenenge Naga Gini. Raden Antarja, ya Raden Naga Bakindra. Lho. Niku wonge awake sisik kaya ula. Merga niku putune dewaning ula. Niku rasah temandang nek wis mateng aji, telapakan sampean didilat karo Antarja, sampean mati. Wah, ming telapakku. Main telapakan dilat Antarja mati niku keampuhane teng riku niku Antarja wi Antarja niku Antarja niku liyane nomor 2 Gatut Kaca niku piyayine dijadi teng pabrik Suralaya Rika niku ora menungso ning robot. Lho robot mergo awake diganti wesi kabeh. Jaman cilik-cilikan jadi teng Kawacandra Dimuka balunge jupuk terus diganti wesi sirah klontongan wesi lengen linggis driji gunting weteng ceret bokong tong dramaan pacul terus apa untu gatri cangkem jeblakan tikus. Niku Gatotkaca ususe kabel. Niku galuk uyuwe edang kopi keringete banyu aki. Niku senengane nek gelut ngincer sirah anggere candak sirahe sikile mancal pundak duwek potol ndase. Ndase sapa? Ndasmu kowe. Ora ngono kuwi tolong kowe. Kandhan-kandhanane ngeyel kok. Niku tenan. Sing nomor 3 jenenge Antasena. Niku satriyane ndugal kewarisan glelenge rajamak-jamak kancane gali kabeh. Niku Antasena. Ora iso basa, ora iso ndadak, ora iso ngganggu, ora iso tata krama. Nene wis temandang digdaya kliwat ikur. Ukur. Kliwat ukur. Kacarita kelangenane Iwang Pikulun padha wenang. Sopo wani karo Antasena? Sampeyan diantem pisan tuk wonten ora modiar mbok kula nyembah selawet taun. Antasena niku, Antasena niku ora tau teng kasatriyan sabane pasar. Mergo wonge merakyat. Kancane kawula cilik nek mangan ra tau ning kasatriyan, ning angkringane Mbak Wita. Awan jatilan bengi kelonan, bayangan. Ada.
niku lho Antasena. Mula nek sampeyan maju arep ngayunke Prabu Baladewa niki mengke kurang-kurang bujane kula bali nggawa batang. Oh, batange sapa? Batangmu kuwi. Merkasa le ngedhok jugangan. Gok nun. Ak butekke. Nek pancen wong-wong Amarta ora wani nandingi Prabu Jaya Sudarga. Klebu Baladewa ora bakal wani karo aku, najan anak-anak Pandhawa nom-noman kaya ngapa? Luwe nom tinimbang aku wong grang wong tuwa. Ora kalah karo wong nom. Nggih. Tontonan, Gok. Aku ora iso mbedah negara Ngamarta aja tuntang Prabu Jaya Sudarga. Atos-atos sini. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong panggono magawe gelaira wang wang Satrio kandet ngeyayat beringo singgul regeni kumpang tumpang ke kuping kiwa tengen sawo Setiagi wis Jaya Sudarga yo sing buri wangi unau-unu Antasena ngawa kon ngamplengi wawye lulululul unau-unu apa-apa kon ngamplengi gila Jaya Sudarga ono parat urasan dadak kue ngayu nage Dewara Drupadi Setiagi tekan gini minungko wakiling koko Prabu Manduro supaya kowe tak elingke aja nganti ana dadi banten ning negara Ngamarta kowe mung ijin tanpa ruwang sawangen Wadyabala Ngamarta segelar sepapan ngibarati kaya dene iwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni tangeh bakale urip mesti bakal tekaning pati mula tinimbang kowe tekaning pati dina samengko kowe balya aja mbok bajotake piye muni piye kowe apa mbak anggap aku orang rusak dan terus sahur bandio? Apa mbak anggap aku orang jiring kete, mati mati? Setiagi, tinimbangannya aku bali tekan goreng parang kencono. Orang boyong walau terupati, tukel canggaku aku mati kodok mati sio. Lu neng kene ngadepi wong pirang-pirang, nadian aku kalah, neng kalahku mati Perwiro. Raja kaya manuk guwek ngene kok cerewet. Mangkel aku kandhani ngeyel. Iki ya ngono. Wis setengah loro kurang kok ora perang-perang. Sing ngenteni selak ngantuk ya. Omong wae. Ayo tangi legane atiku. Ing. Tiba kantep bayu atmaja ngelo isang. Kaling ana risang satriya Wiratantama. Oh. Hei. Biasane mampir cangkem kula. Ah iki ora biasa, aku kaget kebablasen. Kenang apa, Gok? Lah kowe weruh ora? Weruh. Ketemu sapa? Sencaki. Karo Antasena. Ratu Gustimu delekke ngayal. Heeh. Bali ora gelem bali.
Kowe mesti mati neng kene. Kru boten. Ayo, aku ora wedi. Luwung mati neng Ngamarta. Entosena pecah diasmu. Ties. Guajul raine. Gletak. Mbok dilikono mati apa urip? Amodar. Ratu menggleleng tok kok iki. Ha jelas mati. Ya ora tak kira mbok menawa urip. Dielingke yo lho. Iya. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo kula aturi enget Gusti. Gusti monggo mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Kula aturi enget Gusti. Monggo kula aturi emut. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Emut. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang satriya wira tamtama. Wuhu. Ngeling ana satriya wira tamtama. Om. Kok nun. Wong Ngamarta gelute ora wani jeri-jen. Ketitik. Sing ngedepi aku wong loro. Nggih kula ngerti. Sing arep Senjaki. Sing mburi Antasena. Yuk pulang yuk. Bali piye? Niki mesti mati sampean. Lah wong Senjaki wis karo Antasena kok. Sampean Senjaki siji wae rantek. Kok tambah Antasena. Wah, saya nyemelangi. Tak coba niku, nggih. Ning mengke nek kalah mundur mawon nggih sinuwun. Ampun dipaksa, mungkin tidak malah kula sing ngrekoso. Wis kula saku kem cangkem. Ampun dur. Nggih. Kula yo meng ngomong, ah soromu apa-apa. Ini begini ya, Om. Daripada nanti Anda meninggal dunia, mundur. Ini kula ngomong ya sampean. Aja wani bisa-bisa karo Senjaki. Senjaki niku wong digdaya, wong kliwat tukur, Antasena ku ya wong digdaya. Kowe mundur. Niki kula ngomong karo sampean. Aja nganti wani bisa iki mundur. Mutar kowe. Cekel angel ra jamak-jamak. Mundur, mundur. Senjaki, ayo aja mlayu. Maju lekari ngatiku. Oh!
sabar. Ati awak. Ati awak. Nggih, nggih, kula ngerti. Wah, edan. Wah. Wah, wong jireng getih wedi mati. Ngrubut karo aku ora wani jen bodhe jen. Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Pripun to enten apa? Gayeng tenan. Wah, ya wong niki nek gotong royong iki mesti apa-apa cepet rampung. Ora mung tandangi jen dhe ijen. Weruh bolong. Weruh. Ratu Gustimu mungsu sencaki. Ning liyane wis do tata-tata. Candhak sencaki sek nggon rai karo Antasena dugang jier. Candhak Antasena dugang garu kaca jier. Candhak kaca dugang Antarja prol. Ora entuk oman kuwi. Ora entuk oman piye? Ora oman papan. Lah iya. Lah iya. Kok ora entuk oman? Susu ya. Edan. Wah. Kabeh melu nyambut gawe kok. Niku jenenge gotong royong. Niku saling bantu membantu niku wonten niku. Dadi kabeh masalah iso rampung niku nek ditandangi wong pirang-pirang. Ora mung sak pinake dhewe mung ijen kaya wong geleleng-geleleng kok. Ana sing mabur barang saka dhuwur. Gatotkaca. Wah, mulo tangane atos ora jama-jama. Damangi sekali nggih, eh. Ora pon matur mau ta sekali nggih. Ana sing wong e sisik Antarja. Komplit kok, komplit. Niki nek sampean mboten ninggal kondur niku nyemelangi niki mengkene saya nesu kabeh. Wah, wow, saya remuk sampean. Asli kula mboten goroh. Nek sampean gelem kondur selamat. Rasa mbayong Wara Drupati. Ha kula niki sampean. Ngandel ora. Ngeyel kok kandhani. Wah, kowe pandeng rawani ndelokke. Bali ra. Bali ora. Rasa mboyong Simbok Wara Drupati. Konangan Antarsena nggo gatheng jinamu. Nggo gatheng mawon. Lah iya, lah iya. Ngeyel kula niku wis ora kurang-kurang ning andani ya senengane ngeyel ora jotos e wis ora. Kapokmu kapan kowe? Domongi kok angel. Mung ora Antarsena kok arwani kanggo menang apa? Aku ya ora kurang lingilike kok andane ngeyel jotos mawon. Nyepelekke. Sopo iki? Iki Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene niku, niki sing aja-aja ikon mboyong Wara Drupati. Utang kemulo. Ah wae ngaku wae jotos wae. Wong kok kaya tong sampah. Jejeli plastik mawon. Kok modar kowe. Antarsena sepelekke. Mula aku nak kandani ndang munduran, nek mboten mundur niki mengke biasane bar Antarsena niku sencaki lho, tenan lho. Kula sing ngomongi lho, sencaki lho. Ah, lara tenan. Ngomongi kok ngeyel ora. Nek sencaki ora aku yang ngomong langsung des. Sekalian, sekalian ndak ganjil. Gleleng. Ora gung kowe kok ora to? Lho kanca sekake. Oh. Jangan khawatir kok. Niki nek sampean mboten ninggal Bali, wah oh, dilongkas Gatotkaca lho. Gatotkaca nek ora percaya, kula wis ngomong Gatotkaca oh udu. Iki ya padha wae kan. Mudar we. Ngomongi kok ngeyel ora. Hmm, kowe. Angslup. Hmm. Ora kok karo bilung kok manut kabeh kuwi lho. Damange biyen niku tau gawe klub bal-balan. Kula Gatotkaca Antarja-Antarsena ning kalahan. Oh. Niki sampean mboten gal bali, anggone Gatotkaca lho. Nah niku ketok ae angine wis meyut niku Gatotkaca niki. Niki angine wis kaya ngene niki Gatotkaca. La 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 la. Mutiar ora kowe. Waduh. Wah. Mudar cocokmu. Yo anggepe kowe terus. Kok aku heeh. Wah, ora kompak iki. Mudar.
anggapnya orang aku resen jomboyo nih wabih kok nun aku harus maju mana milah domongi ngayal sampean mengke mati lho wis to meneh wae aku duwe siung siung yo sapa keto lak cokot tekaning mati yen kabeh wong amar lak cokot mati ora terbali tak boyong kula kene duwe siung ngampuh kene duwe siung ngampuh niki mengene nganti sencaki keto ah cokot mati sencaki ah cokot mati gadung ah cokot mati ondor ah cokot kabeh ondos ah cokot mati telek aja ora akhirnya telek barang harus dicokot usah trio kok dari telek barang ya men apa-apa harus dicokot apa harus dicokot yang juram bayar kok juru nikat bayar ngomong yang giram bayar kok juru apa-apa dicipi apa-apa dicipi cokot rainak balik ke cokot rainak balik ke oh juru nikat kancani rau mana apa-apa cerewet minyak tak cari deh ngomong ngamar toko Narpati duwe nares Sora Kresna kalangkung kalangkung tresnani ro marang diaban lon cinawi oh kowe Prabu piye ngaturaken ketiwasan lho ketiwasan piye Nalindro Prabu Jaya Sudarko pancen nyoto tindoyo sedaya para putra sami kaprajundhang sedaya para wedrit sami mundur awit kridhanipun Sang Prabu Jaya Sudarko nadan ingkang raihipun cokot kemawon pangraos kula panas badan kula wah iblis lan panomani jajalan sekretaning bawana wah Jaya Sudarko saya ngewa-ewake nyes manarata mantura Prabu Bola diwaca minggat kok gateng sirahmu paraduh gembelo sirahmu gleleng pacakmu kowe iso ngundurke anak-anak pendowo iso ngundurke senopati Durawati Setyaki kowe aja kongas kowe aja adike ngadi-ngadi kulo ayo kangge iki tata mantra Prabu Baladewa sing pasang sayembara sapa iso sing ngalahke tata mantra wenang mboyong ora Durawati kangge aku paten ana piye kon mateni ya cokot tugel gulumu muni piye kowe muni piye cokot tugel gulumu
Oke, sakoten yo, yo. Nyonya sakoten yo, nyonya iki sakoten, nyonya ge sakoten. Ge sakoten. Kowe iso nugel grune Baladewa, sasat iso njara langit. Oke, cokoten legane ngatiku. Hai. Hai. Manik jajaran arti iblis anak manusia rata tenan. Wah, diapure kaya ngene kok digdaya gugur arepe dhewe. Dicokot guluku ora tak kipatke tugel tenan aku. Wah. Ngopo kowe? Mulo dadi wong ya aja sok ngleleng. Apa dianggep sing digdaya dhewe Baladewa. Tiwas bengok-bengok nyumbari mungsuh meng dicokot nggon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek rata unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang, aja nganti mundur, mundure wis tekaning pati. Kuwi watak Werkudara. Werkudara dudu Baladewa. Ning watak kasatyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh. Maju meneh mbelani Drupadi setengah-setengah. Ora lahir batin cara aku isin. Maju meneh. Panuswari jajalat iblis anak. Eh. Jaya Sudarga, menungso kang kaya kowe. Apa dikira Baladewa kala karo campurmu? Kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kyai Nenggala, Kyai Alugoro. Aku meguru karo kowe selawet taun lekane ngandiku. Ene markane patimu, Pak. Mbok wonge aja gampang diobong. Wong mung dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu. Ragayeng. Jaya Sudarga menika digdaya. Nek ora wedi. Inggih kula ngertos panjenengan mboten ajeng kula ngertos. Ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala, mangke nek ditamani Nenggala ora apa-apa, sampeyan malah kewirangan lho. Lho, urung dicoba ora apa-apa. Ning kula kaget ngertosi, menika mboten apa-apa dipun tamani Nenggala. Lah kok Yai Kresna ngerti? Ngertos. Terus iki piye supaya Jaya Sudarga nrimo ora bedah Nenggala Ngamarta? Gatotkaca, wonten timbalan. Mrene ngger. Kalau gawemu kowe gelem ya. Iya. Menawi kang dawuh Prabu. Nadyan kadawan pejah kula nderek. Sisip sembire kurang-kurang bejane pancen gondol nyawa nanging kanggo supaya milujengake kelawan wakmu Wara Drupadi kudu ngono Gatut. Lha iya, ngestaken dawuh. Kebareng Paduka manjinga Gendhaga. Gendhaga iki tak akokke isine Wara Drupadi mengko tak weneke Prabu Sudarga kae mau. Lha iya. Mengko yen wis tekan negara Parang Kencana yen Gendhaga iki dibuka sing prayitna ngati-ati nggunakno Aji Narantaka. Aji Brajamusti Prabu kang jeneng Prabu Patokol Bawarsari ringkesen. Ringkesen aku pengen weruh kaya ngapa wujuding Prabu Patokol Bawarsari. Mriki ngestaken dawuh. Manjinga Gendhaga mriki ngestaken dawuh. Sik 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 Kresna sik. Engko nek nganti Gatotkaca cilik loro gedhe tekaning pati, sampun to. Mangke dipun awat-awati saking ketebian. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Manjiwa Gatotkaca. Mriki, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca.
sinayeng manggulung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro kang gumitiraning astane ngasto oh kang gumitiraning astane ngasto oh Jaya Sudarga. Lha jek menika sinten? Ditepungake wae aku Nalindra Ndrawati kadange taruna Kakang Prabu Baladewa. Walah dalah. Eh, sinuwun Kresna. Iya, pancen mengkono. Kemarengipun pados endi? Menawa badhe dipun rasakaken anggenipun aduh atos sing balung kuleting kulit. Nadyan kula ijin tanpa ruwang parandene kula mboten badhe ajrih mengsah tiang-tiang amarta. Aku percaya marang kaunggulanmu, Prabu Jaya Sudarga. Nyatane Kakang Prabu Pandhura wae ora keduga tanding kridamu. Lho niki, lajeng paringipun Yai Prabu Darma Kusuma wis tusan karawan aku marengake gendhoga isi Wara Drupadi. Aja nganti kodanan sarta kepanasan salirane Yai Wara Drupadi. Mula banjur drebokake ning jering gendhoga. Wah waduh, waduh, walah dalah. Wah, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Menawi mekaten Wara Drupadi sampun kaparingaken dhateng kula. Marata gage sawangen iki gendhoga isi Wara Drupadi. Oh, iki. Gawanen Bali. Aturna Prabu Patokol Bawarsalya Prabu Kacepot. Lho niki, ngene ngaten. Selak dados pengantu antuning sinuwun Prabu Kacepot kepareng gendhoga bari kula boyong. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Mandra kula nyuwun pamit. Bo, ora caturan. Panjenengan menika mbok ya aja ngono di pamiti ape-ape kok siji engkel. Nyokot guluku lho. Lah ingkene nek sampun paripurna ta peperangan kok dadak kaya ngono lho mbok ya. Yo. Sudarga sing ati-ati muga-muga kesandung srimpet lakumu. Lah. Wong nyangoni kok kesandung kesrimpet. Eh, mboten napa-napa. Kula ngertos kados menapa sengkel penggalipun Sinuwun Mandura. Kula nyuwun pamit jinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Jaya Sudarga. Lho niki, lho niki. Sang Arjuna semunya semunya kang kamanungsan kasrepan tingkahe mungsu oh dilan padha kateng hayo toya wanta oh Arjuna wonten maring adahku kira geraing Kyai Semar ana sambung rapete Nalindra ing kemapan ana ing parang kencana iki Dimas. Kenging menapa paduka Kanjeng Kakang Prabu paring dawuh mekaten? Lho iya. Ya mung saka panggerbaning penggalipun Kakang, upama ta luput jer pun Kakang kuwi manusa lumrah. Inggih. Kepara paduka. Kowe lumarapun ing Karang Kadempel, tilik ana Kyai Semar ing nandhang raga. Lho iya. Matura yen to ngamarta lagi wae geger. Mergono pengamuk ing utusan Nalindra saka ing parang kencana ingkang jeluk Prabu Kacepot niki ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu tak kira Kakang Semar wis tanggap marang sasmitan ingsun iki mau Arjuna niki nah ingaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik lajeng Kakang Prabu aku tak nututi kelawan gendhoga isi Gatotkaca mau kelawan kadangmu Jodipati lan sak pirangan putra-putra Pandhawa niki ngestaken dawuh mangkat to Janaka nyuwun pamit Kakang Prabu Mandura nyuwun pamit yo
Surti ting ati-ati duga-duga digawa Janaka Jaya bocah cilik. Suara ning
rengyan samirana jagal dewa batara ya jagal pangestu kara Jaya Sudarga iya kula ingkang sowan sinuwun persasat kaya ngenteni silemeng uwuh kumambanging Sila Kresna inggih Anggone ingsun ngarantu marang Praptanira Senopati Jaya Sudarga. Iya. Komalang gawa wadah jangan. Iki apa Jaya Sudarga? Iya. Sik, sabar. Cangkemmu kalah ro kenal pot. Iya. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menika gendhoga isi menapa ing paduka kajengaken. Maklut su kwalik. Maklut su. Maksud lu. Maksud lu. Nalika semanten sinuwun duta kalian kula menapa? Kowe ora utus supaya nyuwun putri saka negara Ngamarta ing wangi Dewi Wara Drupadi. Menapa ing sampun paduka dawaken menika kasembadan panjungkonipun sinuwun Prabu? Kaciput ini patokol Bawursari piye kasembadan panjangkanipun Sinuwun Prabu patokol Bawursari weh adalah Jaya Sudarga ora ujar ora kaul sesuk-sesuk tak gantung wong saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawakon malah digantung maksudku tak gantung jabatanmu jabatan Alendra dadi kadange taruna Prabu Jawa Patoko Darwanu Swasaya. Yo. Kowe tak dadekke Ratu Gong Binatara. Inggih, matur sembah nuwun. Pate wonten dawuh. Kowe tak unggahke derajatmu dadi RT. Waduh. RT menika jabatan ingkang aja ngemengke gawe KTP, gawe apa-apa tanpa tanda tangan RT ora iso kelakon. Watena iki isi wara Drupadi temenan-anan iya saistu sinuwun aduh Jaya Sudarga wonten dawuh nek pancen kaya ngono isine bayi wara Drupadi tenan coba tutuping gendaga iki copoten nek wara Drupadi tenan tak tubruk tak gendong nyemot tak gawa neng tilamrum Jaya Sudarga Yat tangan neng kalangguan Aglar pandan moncar tino ler ke konang Surum sorotitan padang kasoran bacari Purna menggegono dasari mongso katiko Ing Sigar sambu katutuping gendoko sang Jaya Sudarga Parandiring salbeting gendoko raden gatutko camet Aji noronto kanggun deli punang tutup Temah datan kawo sambuka tutuping gedoko kagiat kadrokasan Prabu Jaya Sudarga wau. Sewu-sewu kalepataripun ingkang abdi tadah wadono sinuwun. Nyataripun tutup kula bikak mboten saged. Goblok. Wong isih kekancingan ngene kok dibuka. Mika mboten wonten kancingipun. Nek ngono pancen pinesti swara Drupadi rada aleman. Iya. Jaluk sing buka panjenengane ingsun. Rada mundur Jaya Sudarga. Iki ngono tak buka Drupadi ngetok lak tubruk. Iya. Kula semanggaken paduka Gusti kula sanata. Sumangganipun badhe mbuka tutuping gendhoga menika. Iya, njaluk pangestumu ya. Niki. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Binuka tutuping gendhoga. Klakon kabuka punang gendhoga nalika semanten tanggaping gati risang garukaca.
kemutan dawuh timbalanipun ingkang wau ing Darawati. Sigra nyaut Prabu Patokol bawa saya dipeto ngambak dari kantor paket Prabu Jaya Sudarga. Para Drupadi. Halo. Para Drupadi kowe ndelik nanti para Drupadi. Kocok kasinggian wis bisa bali ana ing kene pun wae ingkang nututi karo playuning Jaya Sudarga kula sampun saged mikut Prabu Kajepet iki Prabu Patokol Bawursari namung nyatanipun kegiatanipun ngedapi-dapi kula dipun buang ngantos dawah wonten ngajianipun wau Prabu Ndarawati lho lah kok edan temen ing atase kowe kuwi iki satriya babaran kayiwangan mungso Prabu Kacepok iso dikipatake nyatanipun mekaten werku dorar njajal ora ayo dapure senengane apa sapos? Menehi aku gendaga jarene isine Drupadi jebul isine satriya sing iso nyenthik tanpa sutang, mabur tanpa lar. Sing duwe satriya sing duwe caping gunung. Saben bengi nyawang kono. Caping Basunanda trumpa padha katerma. Kotang ukuran 35. Endi manungsane? Ama Suramrata, Jamrata. Iki sapa ngaglak ning arep aku, Raden Werkudara? Wah, ngerti karo aku. Ngerti aja mung kowe. Bapakmu aku ngerti. Sapa bapakku? Prabu Pandhu Dewayana. Mbahmu aku ngerti. Sapa mbah? Abiyasa. Bapakmu meneh aku ngerti. Sapa? Palasara. Mbahku lisak dure Palasara polo kependem polo kesimbar polo gumantung kudus ora kena nesu Werkudara. Wah kaya aku tahu krungu swara iki krungan-krunganan kowe. Wah kowe ngalahke Gatukaca bapakne ora trimo mbane kon melu sisane kene. Thank you.
wani. Wah. Ngopo sih? Kok tendang ora apa-apa tak kon males kok ngambung pupu. Wah, dicipok. Nanti abang kaya ngene. Rai ilang-ilang. Hai arimbi mesti nesu. Kalah to? Kalah, mundur. Wah, edan dapure kaya wungkal. Menangan. Ora pati nduga mono jane wong iki kaya ngopo to? Kok mulai gedabikan merono mrene iki ngapa suka-suka aku nek ora gedabikan rasane awak kurang sehat. Ayo ndi kae mau sing gunake kukune arep nyubles wetengku weteng kaya ngene cubles nganggo kuku sapa iki takon karo aku Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Ada Kresna bojomu telu ada konangan kowe iki Kresna bojone telu Rukmini Setyabhuma Jembatan Ancol Jembawati. Jembawati ya. Anu apa wae? Lho mestine aku mbelani adikku Werkudara. Werkudara adimu to? Iya no. Kowe wani karo aku sing tak wedani apamu wae? Lho. Wong gelutuk nganggo mah ngono barang iki. Sing tak wedani apamu? Kendhita yat mimang kadangol dewa, ora ngalake karo Prabu Kacepet, ya Prabu Patokel aja kualik. Prabu Patokel aja kembali aja Prabu Pakon Patokel ya. Tiban senjata cakra pecah dadamu tibano tibano mati dening aku ya. Kepiye kae maksudnya munit tiban jatuh cokro kok minggat wong kena jireng gerteh wedi mati ya kaya ngono kuwi. Ayo wong Amarta ora meneke Dewi Drupadi nang pelukane Prabu Kacepet. Lali ye sungsang bawono balik kaya wong Amarta. Semar wis waluya nermal temajati pengestunipun sampun. Kula suntike kok niki, Pak. Kula mengkelangan karo kelangenan kula, Ndara. Lho, kelangenanmu sapa? Napa sampean boten mriksa? Nek sing loro niki rak ming anak kula angkat, nek kelangenan kula rak sampean sampun ngerti to arep kula. Lah kaya apa? Kelangenanmu ngamuk kaya apa? Pundi? Neng kono? Nolo gareng Petro. Adimu kaya cekelen ganene. Nggih, sing kaya tak bawa nggih.
wis. Ada orang fakir miskin. Wah, rombongan kere. Cometoke karo aku apa anggemmu kowe iso menang karo aku, ha? Iki sing jeneng gareng, iki sing jeneng trepuk. Wedhus kok iso dadi kaya ngono ya, terus gleleng tenane. Sandangane ya mas-masan kaya ngono. Lho, orang kaya padha kecah tipis. Rak Bagong to. Ush. Ngawur Bagong sapa? Sok kenal kowe. Kowe iki wong mlarat kang gawe ketemu wong sugih sok kenal. Sok akrab pas durung meng golek sandang pangan. Ana. Oh, minggir iki dudu kelase kelasmu. Kowe kelas ekonomi lemah. Iki kelasing para her-her. Kelasing para priayi-priayi. Ora kelas kere kaya ngono kuwi. Mutar dening aku. Nutuk aku kowe. Gogok kok diliwati. Iki mesti ketuane kere. Ketok tua dhewe, lusuh dhewe. Blekutek dhewe. Awakku bali. Awakku bali seger. Awakku bali kepenak. Otot bebayuku sing mau ning lokro kendo saiki kok kaya entuk daya kekuatan. Boleh. Ngapa ngono to aku tole-tole? Kowe ra anakku to. Wes ngawur iki putrane Sang Hyang Bathara Wenang e. Nek omong waton jeplak cangkem. Wedhus tenan kok. Kok iso digdaya ya menungsane ya. Aku getak eling, ngapa to aku ya digetak. Kowe ora menang nek karo iki meh padha kekuatane karo bapakmu. Mergo iki dumadi saka ayang-ayangku. Ayang-ayang opo? Ora sudi dadi. Mikir, ayo kana-kana do turu nang ember toko kono. Mikir. Aku ora omong karo wong kene-kene, mikir. Ana do turu nang isor kretek kono kene. Edian. Nglarake ati tenan ya, terus ya ben. Iya, kene anggere. Ngopo kowe dang apa? Nyo. Ya iki ketuane kere kuwi sing jenenge kowe. Ah, tampani, heeh. 100 go wong telu, 2 taunnya gede 100 ta kowe? Rum taunnya kalau dicatur tuh dicatur kayak ngono ya bang, nule lima. Ah, oh, betina mengewan. So tenan. Bapak nih di kuyok. Kue salin ora kue, salin piye, salin dengkulmu melacat. Ora salin di tenonoi, tak ajiar dewi. Lo, wani mbak aku. Sing lawat dene apamu? Kuwi nganingonmu terwelu terus drapah kowe sekarang karo aku. Aku dadi kowe arep mungsuh karo aku. Arep piye? Kowe arep gunake kekuatan apa karo Prabu Kacepot ya Prabu Patokol Bawarsari. Ngejigur rambune nek apamu kapan kowe? Bapak e sepeleke. Ayo. Ayo ndang gawes. Ndang.
Dang gak wis. Oh, ngapokmu apaan kowe? Ah wong arisan iso semaput kabeh kok. Ora diden kemer. Babar sejatine wujud. Terus Pak, terus. Mangkel aku dunek ke kiri-kiri. Terus Pak, terus. Terus Pak, terus Pak. Raine biru erem. Le? Waduh, ayo keracunan nek kuwi. Lah bakong tenan malah keracunan piye, Tru? Wis ben nggih wae, ora apa-apa ora. Aduh. Walah. Kaya mabuk perjalanan iki, Tru. Edan anak. Bapak saking tresnane Bagong tinggal lunga Bagong nganti loro ya. Aduh. Ayo gek waras. Waras cengelmu kuwi. Kebangetan nek kowe pang nganti metu ampase barang. Sarunge nganti kuning. Kono ganti kono. Eh cerewet rasa dadak ganti ben. Engko rak garing dhewe. Waduh. Waduh. Lah iya. Lah terus wadya balamu kae. Wah, patik senopatiku sing penting iki ora takon ganti ndak malah dadi kaya ngono terus kene kosong. Sinuwun kok sampun lukar. Wis paripurna lakone. Ya menggo kaca benggala sing jeneng kawula cilik iki ya diwenangake gayuh derajat sing dhuwur. Mergo ketrima karo rane menungso iki gumantung karo sing gawe urip. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung. Kenapa menungso tidak menggantungkan cita-cita setinggi langit? Cikalo jatuh akan jatuh dalam bintang-bintang. Cerdas. Pinter. Lajeng kula ganti. Inggih. Ganti kae. Inggih. Ayo. Gek kondur ning kasatriyan Dresila Geni. Kendali soto kira. Oh, ada kendali. Lali ya, aku tak kira nek bisa. Mana aku turun yang kendali soto? Nanti gini. Kudoro wasawai para kudoro ratu gustiku tekaning pati belakno wah kowe kudu mati. Oh.
samadangi jagat tumungo-mungo paning sapucaing wukir marbab bang sumirat teneng sorating surya mikolan gunung gunung sedaya sampun paripurna wiwit purwa madya lan busananipun kali sing sambikala nir ing rubeda mugi-mugi sedaya katentreman kabagas kewarasan kanikmatan karukunan sedaya sumandinga dhateng sanak kadang kula ing sami lenggah wonten ing palbabang mriki tansah sengkut gumregut tanganipun gotong royong saengga mujudaken desa ingkang sae lan saged migunani tumraping para kawulanipun ya purnaning gati sura sudira janing kang rat swa brasta tengaping kula darmastuti rahayu sami makarya rahayu samyo pinanggih ndara